Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kenapa? Qauluhu Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bi 'ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu ta'i pengendikan Kiai musannif rupane waliyakun. Dawa lafal waliyakun. Waliyakun lan becik. Zikir lan becik ana apa zikir. Ayi zikru tegese zikir, tegese apa zikir iku jahron seru banter. Fa inna dzikra mongko krana temen sedune zikir jahron kelawan banter iku anfa'u luweh manfaati apa zikir jahar liman katuwe wong holabat kang lindih ale ing atase man apa al jam'iyatu maqam jam'iyah. Waqat ajma'u lan teman-teman padha mufakat sapa ulama ahli sufi, ahli tasawuf, ulama sing ngateni bening. Ala anawi ngatasé temen sune kelakuan iku wajib alal muridi ngatasé wong sing ge ajar. Nyedak pangeran apa al jahru banteraken bidzikri kelawan zikir. Wa in zakaro lan wa inna dzikra sirri lan temen setuhune zikir kelawan lirih wal huwa ini lan zikir kang samar iku layu fidu ora maidai apa zikir wa ing murid ruqiyan ing munggahe derajat. Waya bagian prayoga apa yakuna yen to ana pal jahru oleh zikir banter iku birifkin kelawan kalem. Ora usah keras-keras. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha. Ya ngono to. Jadi kadang aku yo melas piye. Tapi yo piye meneh. Anane yo kuwi sing gelem yo kuwi sing pinter ora gelem mangkat. Sing bodho sregep ora umum. Ya wis pancen dilalah. Wong pinter iku biasane keset ngibadah. Wong sregep ngibadah biasane bodho. Jan repot. Mulane nenggon ngaji kitab taklim kae. Fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru min hujahilun mutamasikun. Gedene kerusakan iku wong alim sing ora nglakoni. Wis gedhe kerusakan. Wong alim ora gelem nglakoni iku kerusakane gedhe. Tapi luwih gedhe meneh wong bodho nglakoni. Sebabe bodho nglakoni akeh sing manut. Parah. Yo dzallu wa adzallu. Dadi sasar tur nasarke. Masih kae apa jenengane wong ila hadrati hadrah barang kae nganti yo wis murna-murna. Barang yo pancen piye. Wateke ngono. Dadi wong alim iku akeh-akeh keset. Sebabe pikirane mubeng akhirnya awake kesel. Wong bodho pikirane nganggur, akhirnya daripada nganggur ibadah. Udah kabeh. Sing apik ndi? Ya kuwi elek kabeh. Iku elek kabeh. Dadi maca zikir birifkin kelawan kalem. Fa inahu moko temen setuhune murid. Iku idakana ing dalem ari kala ana sawa murid ana iku bi ghairi rifkin kelawan ora kalem iku rubama ya tarabba. Terkadang dadi
terkadang dadi muncul ngono ya ora apa-apa. Lahu kaduwene murid apa fatakun penyakit fatak. Fibat nihi ing dalam wetenge murid. Kaya taat tolu mongko dari dadi kosong apa jahruhu serone utawa bantere zikir. Terkadang wetenge iki muncul penyakit fatak utawa bengko. Di wetenge bengko. Sebabnya zikir ora kalem. Nek zikire kalem, senajan toh seru iku enak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Nafasnya ya teratur. Nek ora teratur zikire keras tok seru tok tapi ora kalem. Jadi keliput-liput. La la ibu, la la ibu, la la ibu, la ibu, la ibu. Jadi kalau digameli jadi podo. Malah jadi irama musik. Mulane kowe sesuk lek zikir tahlil, umpamane kok zikir tahlil nang omah nilalah. Pas waktu mimpin zikir tahlil iku ora usah oke, tapi pase. Karo nglatih wong-wong iku ngucapke la ilaha illallah kanthi sing bener. La ilaha illallah tasdidi pasne. Wa qauluhu ta'i pengendikane musnaf rupane bikuatin. Lafal bikuatin ayat jibu tegese wajib ngalam muridi ing atase wong kang karep cedhak pangeran apa ayat kura yen to zikir soman bikuatin kelawan kuat. Pakon kono mongko teman-teman padha ngendika sapa ulama ni sufi. Idza zakara ing dalem arikan zikir sapa al muridu murid. Nyebut sapa al muridu murid robbau ing pangerane murid bisyiddatin kelawan kuat wa azamalan nyejo sapa murid. Tuwiyat mongko dadi kalempit lahu kaduwene murid apa maqama tutoriki pira-pira makom derajate dalan bisuratin kelawan enggal minu khalifatin saking tanpa kendu farubama kota mongko terkadang dadi ngambah sapa murid visa atin ing dalam wektu sedhela ing perkara layak ta'uh kang ora megot sapa murid kang ora megot ing ma sapa rusak apa rusak liyane zikir jahar fisarin ing dalam mangsa sesasi wa aksara halil akeh. Wa qalan padha ngendika sapa ulama ya wajib alal muridi ing atase wong kang karep cedhak pengenan apa ayat Qur'an yen zikir sapa murid pikuwatin kelawan banter. Tamatin kang sempurna bihaitsu layab kok kelawan sekirane ora keri fihi ing dalem sekirane ora keri fihi ing dalem murid apa mutasiun perkara kang ngemot. Wayah tazu lan dadi obah apa utawa ngobahaken apa zikir min fauqi ra'sihi saking dhuwur siraiman ila usbu'i kudamaihi tumeka maring driji-driji sikil lorone man wa dalil utawi dalile ala zalika ing atase mengkono-mengkono wujub zikri fi kuwatin iku qauluhu ta'ala dawe Allah subhanahu wa ta'ala rupane summa qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah summa qasat tumuli atos apa qulubukum pira-pira ati sira kabeh min ba'di dzalika ing dalem sause mengkono-mengkono ihyaul amal qalbi. Ihyaul amal utawa ngurip-uripaken ngamal. Kaya mengko tawi kulub iku kal hijarati kaya dene watu aw asyadda utawa ingkang luwih atos apane keswatan aw asyadda utawa iku luwih banget apane keswatan atose. Fakama anal hajara mongko kaya temen setune watu iku layang kasiru ora dadi kapecah apa ora dadi pecah apa watu ila bikuwatin kejaba kelawan pukulan kang kuat. Kadzalika kaya mengkono-mengkono layang kasiru azikru utawi zikir kula yu asiru orang labet apa zikir fi jam'i syatatil qalbi fi jam'i syatati qalbi sahibihi ing dalem ngumpulaken pira-pira barang kang mecahaken atine wong kang duweni zikir ila bikuwatin kejaba kelawan kuat. Yang kedua, membaca zikir dengan kuat. Jadi, tegese kuat iyo kuat. Ini zikir hendaknya tadi dibaca rifkin, seru tapi rifkin, seru tapi kalem, ora grusuk-grusuk. Bahkan dalam zikir misalkan takbiratul ihram dan yang lainnya itu saja nenggon kitab Adkar itu kan sudah pernah dibahas ya.
tentang masalah la yumat itu wala yumat itu, tidak memengkok-mengkokkan, tidak terlalu memanjangkan sehingga kita lepas daripada takbir tersebut. Allahu Akbar. Zikir dengan kuat. Wajib bagi seorang murid untuk melakukan zikir dengan cara yang kuat, zikir yang kuat. Bisyiddatin wa azaman tuyat lahu maqamu taraka bi sur'atin min ghairi bat'in. Zikir dengan kuat. La ilaha illallah. Misalkan zikir la ilaha illallah, zikir tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ditekankan kalimat zikir tersebut, cara mengucapkannya itu ditekan, bukan sekedar muni tok. Subhanallah, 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 subhanallah. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala yuraunan nas. Orang-orang yang semacam itu yuraun, kaya dene wong lakoni salat tapi lali salate. Jadi kita berlatih berzikir itu secara kuat, seperti kita memukul, kaya mukul. Misalkan kowe nggawa pukul nutuk paku kan, nah, ekspresinya itu semacam itu. La ilaha illallah, subhanallah, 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 subhanallah. Lapa dalil summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashad tuqaswah aw ashad tuqaswah. Hatinya orang-orang yang tidak beriman itu seperti halnya batu atau bahkan lebih keras daripada batu. Maka batu tersebut tidak akan pernah bisa terpecahkan kecuali kamu memukulnya dengan keras. Imam Ibnu Hajar itu pernah hampir putus asa le ngaji. Ceritane kan dia melihat apa jenengane mulih saka pondok kono le ngaji ra iso-iso. Ana tengah dalan meroh watu ireng atos ketetesan banyu tes terus suwe batu tersebut menjadi bolong. Tapi Ibnu Hajar uno ya ora wis bolong, mesti kan watu yo ora disikir ora pindah-pindah. Jadi sampai menjadi bolong batu tersebut. Akhirnya dia berpikir, ya watu sing atos kaya ngono wae ketetesan banyu terus iso bolong. Apa meneh atiku. Ketetesan ilmu terus, ketetesan zikir terus, maka semakin lama akan semakin melembut, dadi lemes, dadi lembut, dadi apik. Tapi kalau pengen cepat, tapi kalau pengen cepat, jadi maqamat thoriq, kita dapat menyingkat waktu, misalkan 1 bulan bisa lebih cepat daripada itu, maka kita harus zikirnya dengan kuat, memukulnya itu dengan kuat. Ojo nganggo tetesane banyu, kan pirang-pirang tahun. Kadang satu generasi wae rampung. Ora lek ngalim-ngalim, ora lek pinter-pinter, ora lek futuh-futuh. Nah, ini kudu tenanan, kudu sing kuat. Kalau kowe ngapalke ya padha wae kamu menghafalkan naudzuman, misalkan ngapalke naudzuman beriti, ngapalke naudzuman jurum apa alfiyah, ngapalke jurumiyah, hidayat sekian satu tinggalane. Kowe ngapal itu ya dengan kuat. Jangan dengan lemah, misalkan ngapalke contoh misalkan ayat ini summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fa hiya kal hijarah aw ashaddu qaswah summa qasat qulubukum min ba'di kal hijarah fa hiya. Ini jenengane menghafalkan dengan lemah, tidak dengan azam yang kuat. Kudune kowe yo diperhatikan betul. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswah. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswah. Itu ditekankan. Menghafal pun demikian. Ketika kamu menekankan seperti itu, seperti halnya kamu memukul batu. Nutuk watu ora pecah-pecah. Ya bener. Enggak pukul duk ora pecah-pecah. Kalau mukul seru, ya iso dadi pecah. Luwih cepet le pecah. Wa qauluhu ta pengendikane musnaf rupane fi jamaatin dawu fi jamaatin ayat jibut tegese wajib upaya kuna yen tono pati kru dikira fi jamaatin ing dalem bareng-bareng.
Ya nanti kira temene zikir fil jamaah ing dalam jamaah iku aksaru luwe akeh apane taksiron labete fi rafil hijabi ing dalam oleh ngilangi hijab to aling-aling. Wa qad ajma'alan teman-teman mufakat sopal ulama salafan ing dalam ulama salaf wa khalafan ulama sing keri, ulama terbaru, ulama kontemporer. Alasti babi zikrillah ta'ala ing atase nyebut asmane Gusti Allah taala jamaatan hari jamaah fil masjid ing dalam pira-pira masjid. Wa ghairi halan saliyane pira-pira masjid. Min ghairi apa kuwi? Nono apa ta? Non. Min ghairi nakirin saking tanpa den ingkari bisyartihi kelawan syaratnya zikir berjamaah. Waqad syabahalan teman-teman nyerupakan sapa Imam Ghazali rahimahullah taala. Zikrul insani utawi elinge menungso zikire menungso wahdahu hali ijeni insan wa zikrul jamaatilan perbandingane zikir kelawan berjamaah bi adzanil munfaridi kelawan iku bi adzanil munfaridi kelawan beda kelawan padane adzane wong ijen wa adzanil jamaatilan adzane wong akeh. Kala ngendika sapa Imam Ghazali, fakama ana aswatal muadzinina. Mengko kaya teman-teman sendune pira-pira suarane wong kang padha adzan jamaatan hari bareng-bareng iku taktau. Bisa megot. Utawa nembus. Dadi delok makna sing pas. Apa sautu, apa aswat utawa apa sautul muadzinin. Jirmal hawai ing ruangane awang-awang. Aksara kelawan luwih akeh. Min sauti muadzinin tinimbang saking suarane wong siji, min suarati muadzinin tinimbang saking suarane wong kang adzan wahidin kang siji. Kadzalika ya kaya ngono kuwi mau zikrul jamaati utawi zikir bareng-bareng ala qalbin ing atase ati wahidin ing siji iku aksara luwih akeh. Apane taksiron oleh nglabeti fi raf'il hijab ing dalam oleh ngilangi hijab. Likaunil haqi krana anane Allah Subhanahu wa taala kang hak. Ayat taala iku syabaha nyerupaaken sapa hak al-quluba ing pira-pira ati bil hijarati kelawan watu. Wa maklumun lan iku den kinawruhi anal hajarata mesin watu iku layang kasir ora dadi pecah apa watu ila bi kuwatin kejaba kelawan kekuatan jamaatin kang bangsa kumpul. Mujtamina tegese kang den kumpulaken ngalakol ben ing atase ati wahidin kang siji. Di anak kuatul jamaati krontusne kekuatane jamaah iku asyad luwih kuat min kuwati sasin tinimbang saking kuat-kuate wong siji. Sak kuat-kuate wong siji kita kuat wong akeh. Min kuwati sasin tinimbang saking kuwate wong wahidin kang siji. Fa in kila mongko lamun den ucapaken ayyuma afdalu dzikru la ilaha illallah au ziyadatu Muhammad Rasulullah. Wa fa in kila sing dhuwur iki terang gesek. Wa qaulu fi jama'atin diwajibkan bagi seorang yang masih belajar untuk selalu mendekatkan diri kepada Allah untuk zikir bareng-bareng. Kaya toh mujahadah ba'da maghrib iku zikir bareng-bareng. Nyebut asmane Gusti Allah kanthi bareng-bareng. Karena ketika kita menyebut asma Allah bersama-sama itu lebih cepat membuka hijab. Lebih cepat membuka hijab. Sebagaimana seseorang yang berteriak dengan adzan, misalkan wong adzan iku nek sing adzan ming siji tok iku sak buanter-buantere ya ora iso memecahkan keheningan, memecahkan keheningan hawa iki. Tapi ketika orang tersebut memecah apa sing adzan iku wakeh bareng-bareng kono adzan kene adzan bareng-bareng adzan, maka itu bisa hawa itu awang-awang iso terpecahkan oleh suara tersebut hijab. Jadi awang-awang tersebut menjadi suara yang lebih jelas. Mamane aku bengok ha dan ini dewi terus kowe bareng-bareng bengok ha podo dene kan suaranya itu lebih lantang, bahkan dalam satu cerita, satu riwayat cerita nang kitab hikam kae diceritake kalimat-kalimat tauhid la ilaha illallah sing munggah nang langit kan. Munggah nang langit. Masalah kisah itu kan semakin orang yang banyak yang berzikir dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah misalnya itu, maka atau sholawat yang semakin banyak maka akan semakin membuka pintu langit. Jadi hawa langit itu ketok seger. Ini
nggon kitab hikam. Fa'in kila mongkolamun den ucapaken ayyuma afdalu dzikru la ilallah au ziyadatu Muhammad Rasulullah. Fa'in kila mongkolamun den takonaken apa ayyuma utawi intine to barang afdalu utama apa dzikru la ilallah. Zikir la ilallah au ziyadatu Muhammadun Rasulullah utawa ditambahi lafal Muhammadur Rasulullah. Fal jawabu mongko dijawab iku al afdalu ta kang utama iku fizik fal afdalu ta jawabe. Fal jawabu mongko dijawab iku al afdalu ta kang utama fizik risalikina ing dalem zikire wong kang padha ngambah dalan. Iku la ilaha illallah, kalimat la ilallah. Duna ghaya dudu saliyane la ilaha illallah. Hatta tahsula sehingga hasil. Lahum kaduwene as-salikin apa al-jam'iyatu maqam jam'iyah ma'allahi barang sareng Allah taala biqalbihim ing dalam atine salikin. Fa in hasolat mengko lamun dadi bisa hasil apa jam'iyah fal amru mengko utahe perintah iku dhahirun wis jelas. Wa idza khudalika utahe pertelane jawabe afdal. Wa idza khudalika utahe pertelane jawabe sing luwih utama saka dikir mau iku ana Muhammad Rasulullah temen kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah iku ikrarun ngakoni atau satu bentuk pengakuan. Wal ikraru utahe ngakoni iku yakfi nyukupi fil umri ing dalam umur marotan ing lawan saambalan wahidatan kang suci. Wal maksudu utahe maksude min tikrari tauhid sanging bulan balekaken nyuciakane Allah bulan baleni kalimat tauhid iku kasratul jalai akeh sifat pepadang liku jubin nafsi kaduwe pira-pira kang ngaling-alingi ati. Bagaimana zikir la ilaha illallah itu lebih baik disambung dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah atau la ilaha illallah saja? Jawabannya bagi as-salikina yang lebih baik adalah kalimat la ilaha illallah secara terus-menerus. Kenapa nggak disambung dengan Muhammad Rasulullah? Muhammad Rasulullah itu adalah ikrar dan kesaksian kita terhadap diutusnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, di mana itu menjadi syarat sai iman. Jadi orang iman kepada Allah itu juga harus iman kepada utusane Gusti Allah. Kowe tak nehi pertanyaan, tak nehi pikiran. Mbok jawab pumpung kowe enek gurune, tur muga-muga aku sing urip dawa. Omane sesuk kowe mulai. Karena niki wis kene ngaji. Ketika kamu mengatakan iman kepada Allah Subhanahu wa taala itu karena Kanjeng Nabi Muhammad SAW atau karena Allah sendiri? Ketika kamu mengatakan iman kepada Allah itu, kamu kenal dengan Allah Subhanahu wa taala. Kowe lek kenal karo Gusti Allah itu dengan perantara Kanjeng Nabi Muhammad atau kamu kenal dengan Gusti Allah secara sendiri? Piye? Lantaran kalau kamu mengatakan bahwa imanmu atau kenalmu dengan Allah Subhanahu wa taala itu karena kamu lantaran Kanjeng Nabi, maka padahal Gusti Allah itu zat sing zahir. Berarti kowe gak weruh Gusti nyepelekno pangeran. A'raful ma'arif bae Allah. Yang paling makrifat sendiri adalah Allah. Ketika kamu menyatakan aku kenal Gusti Allah dhewe, lu takabur men, sombong men, buayamen kowe. Bisa kenal Gusti Allah karep-karepe dhewe. Koyok dipilih karo pangeran sing kenal wae. Piye jawaban sing pas? Loro-lorone kudu salah iku lho. Coba pikir salah. Tapi yo perlu diangen-angen. Iso tak roy jawabane. Jawabane wong tauhid bener, tauhid pas ku mesti roh jawabane. Tapi nek isih taraf salikin, makanya aku ngomong. Tarafe taraf endi? Makome makom dhisik. Ketika kamu masih pada makom salikin, makom muridin, makom yang masih berjalan, ketika kamu masih pada makom muridin yang baru mendekatkan diri kepada Allah, maka kamu akan bingung dengan pertanyaan hal-hal semacam itu. Di mana pertanyaan-pertanyaan seperti itu akan timbul kadang-kadang dari waswisus sayatin. Dari penggodane setan. Maka dalam hal ini ketika kita mempercayai Allah Subhanahu wa taala, kita juga harus mempercayai terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak bisa kita percaya Tuhan tanpa Kanjeng Nabi. Tidak pula kita bisa percaya Kanjeng Nabi tapi tidak percaya terhadap Tuhan. Nih, jadi anna Muhammad Rasulullah itu ikrar, pengakuan. Wal ikraru yakfi fil umri maratan wahidatan. Di mana ikrar tersebut
satu umur itu cukup satu kali. Wal iqrar anna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh itu pengakuan kita terhadap kautusnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kaum Nabi Yunus terus bala tentarane Fir'aun, mereka iman kepada Allah, tapi tidak diterima keimanannya. Karena apa? Karena mereka tidak mengakui Musa, tidak mengakui Yunus sebagai utusan Allah. Bagaimana orang-orang kafir yang dulu juga percaya terhadap Allah, teng kafir Quraisy Mekah, atau orang-orang Yahudi yang mereka juga menuhankan Allah, tapi mereka tidak percaya kepada Rasulullah SAW, tetap dikatakan kafir karena mereka tidak mengakui terhadap risalahnya Rasulullah SAW. Maka keimanannya tidak diterima. Ibaratnya ngene lah. Kowe tak nei surat. Ngene. Kowe duwe ya mun ya pacar ya mun. Duwe cewek mun. Kowe duwe cewek. Ya toh. Kirim surat nang kowe. Nah, sing arep tok percayani cewekmu apa sing kirim surat? Apa dua-duanya harus kamu percayai? Piye, jajal piye? Aku gawake surate pacarmu tak nek kowe, mun. Iki saka pacarmu mau petokan nang terminal Desian mamane ngono. Tak kowe bawa ya. Kowe percaya dengan saya sebagai pembawa surat, atau surat itu nek bahasa Arab ya risalah lah. Risalah. Surat iki tak ndehke kowe, percaya. Termasuk percaya saya, percaya dengan apa yang saya bawa. Apa kowe lebih percaya karo aku apa lebih percaya karo pacarmu? Apa dua-duanya kamu percaya dengan adanya bukti risalah ini? Piye, Mun? Piye kan? Jajal. Piye? Masalah dua-duanya. Kudu percaya kabeh. Nek kowe ora percaya aku mesti moh. Iki nyono. Wah, ngapusi kowe kapan nek ketemu Mas sampean, Mas? Ora mungkin sampean ketemu pacarku. Wong kula ora ndek pacar ya men ya. Duwe apa ora? Kula mboten gadah cewek kula niku alim, saleh, anteng ngono. Mboten akene kok mboten paham maksiat-maksiat ngono mboten ngertos kula. Wedok kados napa kula mboten saking bedake. Umpama. Berarti kamu juga harus mempercayai saya sebagai orang yang membawa risalah ini. Juga mempercayai pacare sing memberikan tugas saya untuk menyampaikan risalah ini. Duh, maka ketika seperti itu keimananmu, kepercayaanmu terhadap kekasihmu akan diterima. Kepercayaanmu terhadap saya juga akan diterima. Sehingga kamu mau menerima surat ini. Kalau orang percaya Allah tapi tidak percaya terhadap mukjizat Kanjeng Nabi rupane Al-Qur'an, tidak percaya terhadap Kanjeng Nabi Muhammad, maka dia tidak akan pernah menerima risalah. Jadi sama halnya dia tidak iman kepada Gusti Allah. Maka tidak diterima iman yang semacam itu. Ora iso pokok aku percaya Gusti Allah, nabine sembarang sapa-sapa oleh. Ora iso ngarang ae. Ndak bisa seperti itu. Nah, misalkan nah, kula nabine sing Musa mawon, Muhammad mboten. Kula nabine sing Adam mawon, ora iso, tidak bisa. Sebagaimana kamu tidak boleh mempercayai hanya kepada Allah, tapi tidak mempercayai kepada para utusan. Maka diwajibke kanggo awake dhewe itu mengiktikadi, meyakini rusul-rusul selain Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arsala anbiya dawi fatona bisidqi wa tablighi wal amanah. Terus kun Adamun Idrisunu kun Huduma Soleh wa Ibrahimu kullun muttaba. Sak peninggalane nganti tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak boleh meninggalkan kepercayaan, mempercayai dari satu dari beberapa nabi ini. Maka ini hujah terbesar bagi umat Islam, bagi orang yang beriman bahwa Allah Subhanahu wa taala itu mengutus para rasul. Di mana orang-orang yang mengalami zaman Nabi Muhammad SAW itu mempercayai juga rasul-rasul sebelum kanjeng Nabi. Wingi sing gawake layang aku, terus saiki sing gawake layang ngeterke nggon Muna Ahmad. Bariku njuk sapa meneh urut-urut lah kuwi kan jenengane
Jadi rusulan min ba'di rusul. Jadi utusan-utusan setelah utusan-utusan yang lain. Gambaran sing gamblang seperti itu. Jadi ikrar terhadap pengakuan terhadap anna Muhammad dan Rasulullah SAW itu juga cukup dilafadzkan satu kali. Maka ketika kita berzikir, ya cukup la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan atas titik kabeh ya. La ilaha illallah. Lami kan atas titik. La illo la illo la illo. Ojo seneng kae terus nek wong Indonesia ku saking mantepe karo Gusti Allah ya hayu ya qayyum dadi ya kayuku ya kayumu ya tetep sah tetep mandi. Ya dipikir ya aja ngono lah. Apa rumangsane wong Jawa iki ngono kabeh goblok kabeh ya ora. Masa wong Jawa muni ya hayu ya qayyum gak iso. Iso. Fasih-fasih lesan iki wong Jawa. Wong Jawa iki nerokke bahasa apa wae iso. Muni bahasa Arab dan bahasa Inggris is the best. Iso ya ta. Arab muni sae sangat iso. Arab tiru bangsa Arab husnun. Ngiri wong Jawa, ini wong Inggris yes iso. Ini wong Jawa asline nggih iso. Wong Arab aywa na'am ya iso wae luwes wae wong Jawa kok luwesan kok jare dikira ya kayu iku ya kayu wah ngenyek tenan nek kuwi ngece karepe arep ngalem tapi ora pas karo situasine nek aku sing diroyi mamane ngomong karo aku ngene aku njawab ya aku lak mbahmu mbahku aku ngono mbahku dikira tetep ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum ya kayuku ya kayumu kuwi lak ya zikirmu dadi ngopeki kayune tanggane barang iki kayumu ya ndekku ya ndekku ya nongkone tanggane ya nongkoku men dikrekel men dipangani nah orang ya kayuku ya kayu dadi arep gawe istilah ya kena tapi aja nemen-nemen tapi nek ming kidunge lucu-lucu ya ora apa-apa ning aja kebablasan lho maksude aja kenemen sing mbahne kono mbahku ya ora emoh nek mbahku ngece tapi padha nyepelek karo mbahne to mbahku iki goblok ngene ya kayu ora iso ngene ya kayu nek maca Quran ada kata ada yang keliru karena hal makhraj dan yang lainnya kemungkinan bisa tapi kalau masalah zikir-zikir itu ahli. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu ta'ala pengendikane musafir pane ma'a ta'zimi dawuh ma'a ta'zimi ayat sebut tegese wajib ala zakir ing atas wong zikir apa ayah tadira yen to amri hadir sapa zakir azamatul haqi ing agungi Allah kang hak tabaraka mudah-mudah berkah sapa Allah taala manusub Allah. Qabla syuru'i ing dalam sadurunge tumandang fi dzikri ing dalam zikir. Kala ngendika sapa Asy Abu Bakar Al-Kinani rahimahullah taala. Min syarti dzakiri setengah saking iku syarate pira-pira kang padha setengah saking iku syarate wong zikir. Ayasih ana apa itu ora an ya sod ha ba yo ayusahibahu istashaba yastashibu sahaba yusahibu ayusahibahu ngono dadi ana tasdid dianut kewazan fa'ala ayusahibahu utawi oleh yen to barengi ing zakir apa al ijlalu ngagungake pangeran wa ta'zimu tegese ngagungaken lahu maring Allah wa illalan lamun ora ayu sahibahu lam yaflah mongko ora bisa merkone sapa sahibu kang duweni zikir fi maqamatir rijali ing dalem pira-pira makome lanang kang sempurna. Wa kana lan ana iku yakulu. Wa kana lan ana apa kelakuan iku yakulu. Wa kana lan ana sapa kok kelakuan. Kelakuane sapa? Wa kana lan ana sapa zakir iku yakulu ngucap sapa zakir. Kok zakir to? Iki sapa mau sing dibahas mau? Omongane sapa? Ngendikane sapa? Syekh Abu Bakar Al-Kinani ya. Wa kana ana sapa Syekh Abu Bakar Al-Kinani iku yakulu ngendika dawuh sapa Syekh Abu Bakar Al-Kinani. Dawuh piye? Wallahi laula annahu ta'ala farada ala dzikrihi lamma tajarratu
an adzkurahu ijlalan lahu mithli. Wallahi demi Allah, laula annahu dipare lamun nata ngono. Temen setune Allah Subhanahu wa taala iku farradha majibaken sapa Allah ala dzikrihi ing atase nyebut asmane Allah. Lama tajarok tu mongko yekti ora wani sapa ingsun an adzkura ing yen to nyebut sapa ingsun ing Allah ijlalan krana ngagungaken lawan maring ma misli piye kok terkita misli lahu maring ma an adzkura zikir ing Allah ijlan misli yadhkuru al-haqqa ta'ala wa lam yaghsil famahu bi alfi taubatin bima siwa qabla dzikri. Misli ingkang utawi kang madani ingsun iku yadhkuru nyebut sapa misli al-haqqa ing zat kang hak ta'ala halimur sapa tegese al-haqiqa Allah. Walam yaghsil hale durung masuh sapa misli famahu ing cangkeme misli bi alfi taubatin kelawan mawuni tobat. Mima sanging perkara siwahu kang sarine Allah qabla dzikrihi ing dalem sadurunge nyebut asmane Allah. Maksudnya ngene. Ketika kamu melakukan zikir, nyebut asmane Gusti Allah itu, sebelum kamu menyebut asmane Gusti Allah itu taubat dhisik. Taubat dulu, kamu bertaubat nyuwun ngapura karo Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak pantas kita menyebut iya kaya niku ekstrim ngono, tapi kok memang kitab ekstrim ya. Karena tidak pantas mulut kita ini menyebut asmane Allah Subhanahu wa taala padahal mulut kita ini belum bersih, belum dibersihkan dengan taubat. Artinya mulutnya masih banyak dosa. Iki medeni lho. Mimma siwahu qabla dzikrihi, dari dosa menyebut selain Allah Subhanahu wa taala. Artinya lesan iku seharusnya untuk menyebut asmane Gusti Allah. Lah ketika lisan tersebut menyebut selain asma Allah, maka ditobatin dhisik. Misalkan ngene, nyuwun ngapunten Gusti, wah cangkem kula iki ngomong sak liyane jenengan barang. Tapi bukan berarti menduakan Gusti Allah, bukan. Tapi maksudnya di sini adalah membahas selain Allah Subhanahu wa taala. Terkadang cangkem iku metu kalimat sing fujar, kalimat sing ala. Mulane wong poso iku termasuk latihan kon nobati cangkem. Wong haji ya padha termasuk dikongkon nobati cangkem. Kowe deloken wong haji. Wong haji iku gak nobati cangkem tok ya awak barang. Maksudnya dadi ciri-ciri apa ya? Ciri kelakuan ngamal. Wong haji iku ketika sudah memasuki mikot, dia tidak boleh memakai wewangian, tidak boleh jima, tidak boleh memotong, membunuh pohon, memotong hayawan atau membunuh hayawan, berburu hayawan. Dan bajunya juga tidak boleh baju yang berjahit. Dia harus berada pada posisi itu. Dan dia tidak diperbolehkan mengucapkan kalimat yang la yarfus wa la yasqab. Tidak boleh mengucapkan kalimat yang buruk-buruk dan fujar sing olo-olo. Begitu juga ketika orang berpuasa. Orang-orang berpuasa juga begitu, diperintahkan supaya ketika mereka itu dihujat, dialani, dipilarani utawa dikepiyakke dening wong, diperintahnya supaya mengucapkan kalimat ini soimun. Ya ta? Ya kowe misalkan kayak poso kowe disalahi wong, kowe kon jawab ini soimun, ini soimun, ini soimun. Ini menunjukkan bahwa kalimat yang sering keluar dari mulut kita itu juga sering kalimat-kalimat yang tidak ada hubungannya loh. Koyok-koyok itu tidak ada hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun hakikatnya itu ada hubungannya.
Lah dari itu maka kita dilatih supaya bertaubat. Nobati kalimat-kalimat sing metu saka cangkem iki sing bahas saliyane Gusti Allah. Contohnya bahas wong-wong sing ayu-ayu, bahas wong-wong sing elek-elek, bahas piye. Kan kalimat-kalimat sing menggelincirkan mulut kita dari selain Allah Subhanahu wa taala. Ini sebaiknya mithli yadhkurul haqqa ta'ala wa lam yaghsil fammahu bi alfi taubatin mimma siwahu qabla dzikrihi. Sebaiknya kalau kamu ingin fokus merasakan kedekatanmu kepada Allah Subhanahu wa taala, cangkem ini sebelum zikir jahar itu ditobati dhisik. Gusti ya Allah, nyuwun ngapunten cangkem kula niki pernah dan sering menyebut selain namamu. Ngono lho. Selain menyebut selain namamu. Saiki ngene, jajal lho kowe wani ta ora? Kowe wani apa ora? Kowe duwe pacar wedok. Utawa kowe duwe bayangke kowe duwe bojo wisan. Duwe bojo sandingan karo bojomu jenenge Dinda umpamane. Ya ta, umpamane bojomu jenenge Dinda. Kowe nang sampinge nyebut ora Dinda. Wis sampinge nyebut sapa? Nyebut sapa? Usul sapa jenenge? So Fitri. Oh, Fitri yo. Kok Fitri iki? Sapa? Bal? Sapa bal? Cewek sapa bal? Umpama kowe duwe bojo Dinda. Ku mung umpama lho ora tenan ngono lho Mas. Tuku oleh serius men. Umpama kowe duwe bojo Dinda. Terus kowe jejer karo bojomu. Kowe nyebut jenengan wong wedok selain nama Dinda. Jenengane sapa? Saroh. Maisaro, jenengane Saro. Ya, semuanya Saro. Kowe nang sandinge bojomu kowe Saroh. Saroh. Kira-kira bojomu nesu ta ora? Nggih, duwe ya. Pacarmu nesu ora? Ngene lah. Kowe duwe Facebook ah? Duwe Facebook ta ya? Duwe Facebook. Kowe duwe pacar. Facebookmu mantau pacarmu. Kowe nulis jenengane wong wedok, pacarmu jenengane Dinda. Nang Facebook tak tulis Mai Saroh, tak gawe status. Padha karo tak ucapi kalimat, tak ucapke Mai Saroh. Kira-kira pacarmu nesu ora? Nesu ora mun? Apa pacarmu gelem dipoligami? Wong wedok iki sholihah tenan. Kurang dipoligami. Apa ngono? Jajal. Kan tetap ketika kamu mengucapkan kalimat itu terus istri itu bojomu kan tersinggung. Wah, asem tenan iki nyebut wong liya iki. Telo tenan. Kamu pun akan menjaga cangkemmu ngono lho. Padahal asline yo pengen muni Maisarah, tapi yo ora wani ngomong. Nyebut itu gak wani. Napa kok gak wani? Engko ndak nes. Lho, karo padha dene makhluk wae. Kowe gak wani dan menganggap itu satu kesalahan. Ya benar. Lah, tidak pantas bagi orang yang menyatakan cinta kepada Allah, lisannya menyebut selain yang dicintai. Kamu berdusta. Jarene cintane ro aku kok ngomong nyebut selain nama aku. Maka ulama ahli tasawuf itu memerintahkan kita untuk bertaubat dulu sebelum menyebut asmane Gusti Allah. Gusti nyuwun ngapunten, cangkem kula tau nyebut sak liyane jenengan. Niki khilaf niki Gusti lho. Padha karo pas niki ora ngono, Dik. Maisarah ku mok khilaf to. Ku mung kleru dilalah muni Maisarah, tapi asline ora, iku tidak ada di dalam hatiku. Iku mengaku ming muni ngono lho tok, ming muni ngono ki tok. Tapi kepiye wae tetep nesu ya ora. Lho, hati akhlaknya. Kita sesama manusia, sesama makhluk aja sampai segitunya. Kenapa kepada Allah Subhanahu wa taala di mana kita menyatakan cinta kepada Gusti Allah tapi tidak malu menyebut asma selain Gusti Allah. Wis paham berarti ta? Wis paham ta? Mudeng ta? Wis ketemu berarti yo ngono iku. Mulane maksud daripada wallahi laula annahu ta'ala farradha ala dzikrihi lamma tajarratu an adzkurahu ijlalan lahu mithli yadhkurul haqqa ta'ala wa lam yaghsal famahu bi alfi taubatin mimma siwa qabla dzikrihi. Paham? Paham? Ya, wis paham terus ke. Bismillahirrahmanirrahim. Wasmaulan padha mufakat sapa ulama ala ana maring atase temen seni wong lam yatahaqqa kang ora nyataken soman bi adab dzikir kelawan pira-pira tata kramane dzikir. Wa yaute adab dzikir iku isrun 20 apane adaban tata kramane. Fa bu'id fa apa iki jenenge? Tulisane piye?
Apane adaban tata kramane fa ba ain ya dal yo. Apa kuwi mau macane piye? Fa buida mongko den adohaken ngalih ngatasé man apa al fathu. Apa al fathu oh ngene. Fa baidun mongko iku adoh banget ngalih ngatasé man apa al fathu kafutuhe utawa mbukake Allah maring atine man mau. Waman wa min wajibat dzikri ba'idun bi dadi isim fangil sing ngamal kaya dene fi'il utawa termasuk sifat musabbihat. Sifat musabbihat berarti iso duweni fa, iso duweni fangil. Fa ba'idun alaihi apa al-fathu. Kowe goleki niki fangile pundi Mas? Waduh repot iki. Ora iso ngaji kok. Fa ba'idun alaihi al-fathu. Isim sifat musabbihat iku iso ngamal kaya dene fi'il. Wa min wajibat dzikir lan iku setengah sange pira-pira wajib dzikir atau batu utawi tobat min kulli ma saking saben-saben perkara la yakni kang ora maite apa ma qabla syuru'i ing dalam sadurunge tumandang fihi ing dalam dzikir wa kasratu syukri lan ngakeh-ngakehi matur suwun ba'dahu ing dalam sause dzikir wa adamu syurbi lan ora anane ngombe ngaki bau ing dalam sause dzikir sause asyuru fihi ing dalam sause nglakoni dzikir dadi ora selak wedang ngenteni li didumse. Wa adamul istighfari lan ora anane ketungkul bijami haqaiqil khalqi kelawan sekabehane pira-pira hak-hake kawula, hak-hake makhluk. Illa ma kejaba barang kana kang ana apa ana iku aunan nulungi ala sairi ing atase lumaku tumuju maring Allah Subhanahu wa taala. Wa hadza utawi ikilah kalam. Wa hadza utawi ikilah kalam iku akhiru ma akhire kalam. Yasirru kang gampangake hu ing masapa Allah taala Gusti Allah taala. Bijamaihi kelawan oleh ngumpulaken ma'al wasiat ing atase wasiat asaniyati kang agung sing apik-apik. Was'alu lan nyun sapa ingsun Allah taala Gusti Allah taala min fadli sangi kanugarane Allah taala. Ayang fa'ah ing ento paring manfaat sapa Allah bi kelawan kulaman ing saben-saben wong waqafa kang gelem jagong ningali sapa man ali ngatasi mae tegese iki kitab. Wa yastur lan muga-muga nutupi sapa Allah fadhaihana ing pira-pira kaweleh ing pira-pira kaweleh kita fidaraini ing dalem dunya akhirat. Muga-muga Gusti Allah nutupi ala-alane adik kabeh ning dunya akhirat. Wa an la yu'ajilna lan muga-muga ora nyepetaken sapa Allah ing kita bila ungkubati kelawan tatrapan siksa. Wa yusallilan muga-muga paring tambahi rahmat takdim sapa Allah taala wa yusallimulan muga-muga paring tambahi keselamatan sapa wa taala ala sayyidina ing atase bendera kita rupane Muhammadin ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi lan ing atase sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahbilan sahabat Kanjeng Nabi ajmaina yo sekabehane alhamdulillahi rabbil alamin. Wis katam kita apa iki senengane minahus saniyah. Muga-muga sing wis dikaji iki manfaati nang kowe kabeh. Amin Allahumma amin manfaatin dengan awake dhewe kabeh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan naimin hamdan syakirin hamdan yafina amah yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi 'adadi makhluqatika ya Allah min awwal yaumin khalaqta dunya awwala maratin ila yaumil qiyamah. Allahumma inni usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadin bi 'adadi awraqil asjari wa bi 'adadi habatir rih wa bi 'adadi ramali fi hadhil ardi ya Allah. Allahumma innaka sami'a kulli du'ain fa innana nad'u ilaika ya Allah bi futuhi qulubina ya Allah. Iftah qulubana kama futuhal arifin iftah qulubana kama futuhal arifin waj'al amalana khalisatan li wajhikal karim wa nawwir qulubana ya Allah bi nuri ma'rifatika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma nawwir qulubana kama nawarta ila qulubi jami' anbiya'ika wa awliyaika ya Allah. Allahumma nawwir qulubana kama nawarta ila qulubi jami' anbiya'ika wa awliyaika ya Allah. Nurul haqqi nuru ilahiyati ya Allah. Nurun tas'abi nuri hadhihi ya Allah ila tariqikal mustaqim. Rabbana ya Allah rabbana taqabbal du'a. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dhurriyyatina wa jama'atina min ahli al-ilmi wa akhir wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa daraban ya Allah rabbana taqabbal du'a.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.